Rup surya wengine wis teka mripatku marang dalek bangsa ireng sabutan sabutan kaya wong minggu nggih pepunden kula Bapak Ustad Fauzi Wahyu Muntara ya, Truk. Nggih. Sing kaping pinten Mas Gareng? Sing kaping 49. Angka 4 kali 9 tetepa dados donga ingkang sae. Werdine 4 kali 9. Papat tegesipun kiblat papat anggenipun pepunden kula Bapak Fauzi nyambung silaturahim dan berusaha menjadi manusia yang bermanfaat. 9 adalah kemenangan. Untuk mencapai kemenangan tidak di hadapan manusia, ning di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Oh iya, nggih. Muga-muga tetep panjang yuswa, penuh dengan barokah. Nggih, ngoten niku. Wis enek garenge wayang wong lho. Rasa ngomong, ngalion lho. Kan mau tak anteni yo joget yo ala. Ning atase gareng kudune nganti gara-gara. Apa nek gareng limbukan terus mulih lho. Ayo dingklang mlakune aja lurus dingklang. Iya. Senengane ora. Ya, ngono kuwi. Ya mumpung wektune isih ana, Ripalungguhan iki ngaturake panglipur. Heeh. Waranggana rung dikenalake sore, Truk. Ya, mergo iki ya bunga pentas yang tidak pernah layu sepanjang malam. Sinden. Wiwit saka sisih kulon. Kulon. Wis apa? Menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Garwanipun kadang kula anem Ki Aji Tanda Utama ngundaan. Heeh. Pake kenes kae wis. Ya. Ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang insyaallah menika wulan Agustus menika badhe umroh. Nggih. Sesarengan karo Samira. Mbuh ora ngerti pokoke umroh. Ngulon ngetan dhek. Umroh ngetan ning ndi? Mbuh ning Surabaya sik numpak pesawat ning Juanda lagi ngulon parane. Asline Ngawi. Oh ya Mbak Tri Hastuti. Wah bareng ngangge kudung. Wah temenanan. Jilbab putih, lambang kesucian, toet. Ayo. Angka kalih, angka 3. Angka 3, Ibu Sukesi Rahayu. Made in
saking Sawan Jaten Karanganyar kondangi nggen kampung wayang. Bojone dalange utawa gawan kotak. Gawan kotak sing kathok-kathok. Iya. Terus kalajengaken sasampunipun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni menika wah lah dalah. Kemarin engkau masih bersamaku bercumbu dan merayu wek-wek apa wi trompet lah menika wah nggih Mbak Sekar Robula kula sik apal aslinipun saking Jombang ning samangke sampun dipun pundhut dipalakrama dening Mas Rohmadin menika akhiripun jenak pinarak mapan wonten kep melune sala Mbak Boyolali nggih Boyolali Mbajul Kesupen nggen susu ya heeh ngono senengane Mas Udin ya iya 4 sehat 5 sempurna betul Mbak Sekaro Bula terus Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun lho niku garwane Mas Sigit Gapuk ing Ngasta Saron Sing anu kuwi sing plilak-plilik udu sebelahe ngawut teh ora sing storine anggere isuk nyapu lho udu kuwi ngawut teh Mas Sigit Gapuk ya pengendang hebat lan menika koordinator sinden Madangkara kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni made in saking Kota Tahu Kediri nah menika artis kita wis kondang lek ning medsos ning TikTok sangat luar biasa iya uncut lah uncut ayo uncut ya wae kalau film uncut ya lho ancat ya ancat terus sing lagi mangan telap iki Mbak Winong Nawangsih saking Tulungagung wah jan diwareki nong wis luar biasa pancen ya bocah ora ngerti apa-apa ngertine gur sego kok ah iya ana wong lanang ganteng ya ora roh ana wong lanang nggawa mobil ya ora ngertine gur mangan sing penting anggere wong lanang gelem menehi panganan dhek gelem dipangan sing apik tegese dipangan suarane anggene nyinden lho ninggal katresnan iya ngono kuwi iki nang kene Pak Ustad aja anu lho tegese dipangan suarane lho sing apik ngono lho iya matur sembah nuwun nggih monggo Mas Gareng Sumarbagyo saking Semarang mriki iki rada kerep ya Dik karo Pak Dik Gareng iki ha iya ngono kuwi heeh mula tak perjuangke Pak Dik nek penanggap takon mesti sinten dagelane Pak Dalang Pak Dik Gareng mesti kula sing ngusulke ha iya ngono ora ketang kanca-kanca mang meni rokok sak slep ngono jane ya apik ha iya mboten kula sing njaluk kanca-kanca ha iya kuwi kopi dipek dhewe anggere bar ngombe terus suarane nah ngono kuwi heeh ciri khas kuwi ha iya kopi apa sing paling nikmat apa kau pikir dirimu wah iya apik kuwi kopi apa lek gawe paling cepet ora enek merti diinget sik dipanasi enak sing cepet to kopi paste diguyu dhewe pepeling langsung kemawon karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata monggo lajeng kemawon Mas yuk La
tetep nderek mangayu bagya tasakuran saking pepunden kula Mas Gareng. Nggih. Bapak Ustadz Fauzi Wahyu Muntoro sekalian Ibu. Nggih. Sumrambahipun para mitra-mitra samira sedaya kemawon. Ngaten sasampunipun nika tasakuran mugi Ustadz Fauzi kinbihna saking sial dangka saya ngrembaka usahanipun saged murakapi tiyang sanes, Mas. Amin ya rabbal Pun alamin. bakune ngoten mawon niku sing penting donga niku ya menten niku dijabahi biasane. Kok saged? Lho mulane yen ya menten niku wancine salat tahajud, wancine donga niku adakane asring-asringe iso terkabul. Amin ya rabbal Kula alamin. senenge nyambut gawe teng Kabupaten Paving niku pancen luar biasa. Sik to, yen ora ngerti takon, Kabupaten Karanganyar. Karang kuwi jenis apa? Watu. Watu-watu sing anyar ki apa? Paving. Meksa wilayah barang kaya diplesetne. Nuwun sewu, sing jenenge nama seseorang karo alamat iki tidak boleh diganti atau dibasake. Justru saya ngetes kelantipaning pikirmu. Iso nampa ora kaya ngene iki nandhakake iso ana chemistry antarane kowe lan aku. Amin. Nggih. Ngono, wong aku ki ya nuwun sewu nadyan urung tepung utawa ketemu ya lagi bengi iki ya seakan-akan saya mengikuti beliau Ustadz Fauzi. Oh ngaten. Dadi yo dadi guru-guru sewengi lak ya ora masalah to. Boleh, boleh. Wong ya nadan kepiye wae saya ini juga termasuk seorang muslim. Lah iki pertanyaane iki. Pripun? Muslim kuwi tegese apa? Muslim niku Islam. Cethek men. Lah lek jero aku wedi lek wong dijabarke, nun. dijabarke muslim M menjalankan semua perintahnya, menjauhi semua larangannya. Takwa. Nggih, leres. Ucapan pertama kali yang keluar dari mulut seorang muslim adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wah, Kalimat syahadat. paseh tenan. Terus S. Salat 5 waktu jangan ditinggalkan. L. Lakukan puasa di setiap bulan Ramadan. I. Ingatlah kepada kaum duafa, janda-janda tua, yatim piatu untuk zakat fitrah. M. Menjalankan ibadah haji bila mampu. Jadi muslim itu harus takwa dan menjalankan 5 rukun Islam. Leres, nggih. You know? No. Oh, yo iki otak-atik gathuk ning yo ora nyempal-nyempal banget. Nggih. Ning nuwun sewu kula percaya panjenengan menika kejawi bab agami nggih bebles, bab budaya napa malih. Kowe aja meneh kok budaya bujana bagus Bu Teguh iki. Aku tepung. Kosek to, tegese bab kesenian ngono lho. Oh lah yo ngono. Mongko nuwun sewu kanggene seniman yang hebat kuwi menyampaikan kebaikan kuwi ora kok secara mloho lan cetha ning mesti diolah ngangge tembang utawa lagu. Nggih. Solawatan sampean. Nggih. Elek-elekan mon nggih Mas. Ha nggih. Kula yen kon api-apian ora apik. Nggih, sing penting pesan moral niku kok. PMP ya. Apa kuwi? Pendidikan Moral Pancasila. Iya, kuwi lawas kuwi. Saiki PPKN. Yuk. Padang rembulan. Ora usah disemak kaya amatir kowe. Tak kira lali. Lali apa boyo lali. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal siji yen pengen urip lumayan Sinden siap. sregepono anggonmu ngaji Salatullah padang rembulan
rembulan rembulane tanggal-tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep ngaji ben ora bodho Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah repote dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wanci panen salate aja nganti lereng Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah repote yen garap sawah salate aja nganti wegah apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Nah, digarap. Pedagang. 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 Repote dadi pedagang. Kudu sregep anggone sembayang. Pedagang apa? Pedagang apa? Ya terserah apa kono. Lah ora genah lan nembusi piye? Pedagang apa? Ya pedagang kaki lima. Kok ora ana ya pedagang kok kakine lima iki? Sing kaki lima iki tegese iki rombonge kae. Oh, iya. Kaki lima kuwi. Ya wis kuwi. Loh, terusé lagune piye? Oh, tak teruske to? Teruske. Oh, alah. Apa ki tigone mah ya apa ki? Pedagang kaki lima. Apa le? Salate ora ditunda-tunda. Kene ya iso mbok kowe. Lho jatahe dhewe-dhewe kok. Jatahe kaya Sing dilingkup kita saja. Oke. Sinden. Repote yen dadi sinden. Ah. Salate ora tau leren. Apa? Sapa sindene? Sukesi. Sinden Mbak Sukesi sregep salat lan sregep ngaji. Kade. ala Tuhan Rasulillah Salatullah salamullah Yogo. ala Yasin Habibillah Yogo Repote yen dadi yoga salate blas ora ana. Apa maneh sing tukang kendang ra tau salat seneng demenan. Hop, sik. Iki pelecehan iki. Piye temu piye? Repote yen dadi yoga. Salate blas ora ana. Terus? Apa meneh sing tukang ngendang ra tau salat seneng demenan. Sampeyan iso nembang mergo diringi yoga. Terus Sampeyan iso berirama mergo diringi kendang. lah ngopo? Ya ngajeni karo pengendang. Kurang ngajeni apa aku? Lah kuwi mau seneng demenan mau. Yoga ki ora seneng karo profesine, ora bakal dadi yoga ampuh. Mula kudu demenan karo profesine. Aja berpikir negatif dong.
Oh, alah, ora demenan karo wong wedok apa piye ora to? Wah, kuwi hobimu. Loh. Karo. Karo-karo. Wong tunggal guru kok. Oh, malah. Ben komplit sinden wis yoga wis dalang. Sing apik lek njaluk melu tanggal 14 utawa 13. Milih ndi? Tanggapan kok maju mundur. Ora maju mundur ora dadi nek piye. Ayo, Kang. So, repote yen dadi dalang tansah sregep panggone sembayang. Mantap. Dalang kicaya kuntati gone salat ora tau keri. Allahumma amin. Wis pokoke tanggal 13 kudu melu aku, ya. Ora melu njaluk tak batalke apa piye? Lha sing batalne kudune sing nanggap kok sampean sing batal. Lho lah ya padha berarti wong loro batal kabeh. Aja. Wong kok senengane wong ing Apa kuwi? lho dagelan. Oh iya, Repote dadi dagelan. kok wis entek piye? Repote dadi dagelan. Munggah no. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem pring pangeran. Seta. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem ring pangeran mudhun. Artak donke lagi didangdutke iki lho. Ya aja terpengaruh. Dangdut ki asine ngene terus. Baleni. Repote dadi dagelan. Tansah sungkem ring pangeran. Dagelan asmane Mas Gareng. Wonge ganteng omahe mentereng. Amin ya Allah. Apa mau dagelan asmane? Gareng. Nggih, nembe ngertos jenengan gerah asma malan. Asma. Jenengku. Lah ki mau tak kira leloro asma. Wong mbasake dhewe kok ora entuk. Pancen kuwi sifate menungso Mas. Adaane sok ngapik-apik diri pribadi ngelek-elek wong liya. Itulah watak yang tidak bagus untuk ditiru. Nggih, nggih. Iki tak tokke ngene iki apa? Saiki contoh. Contoh itu tidak harus yang bagus tok. Yang jelek pun ya diberitahu. Iki lho le contoh sing elek supaya ora ditiru. Lah res mulon teng wayang enten Pandhawa apik nek Kurawa elek padha tampile. Tinggal dipilih yang mana. Nggih. Lho iki. Aku ki pomor aku pepet tuh dalang aku. Dalang rumah samu gampang apa piye ora? Lho mulane angel kuwi aku wegah. Nah iya. Ngono lho Mas, aku ki tenan ki. Iki jane kelurahane melu Sengon to ki. Hah? Kelurahane ngendi Sengon? Kene Desane desa apa ki? Sengon. Sangaan Manggung. Ngendi? Jat. Jatine wis entek ganti Sengon saiki. Dilih neh parat ora iki. Aku ki tenan, aku ki nang tlatah ning kene iki seneng mergo sing guyupi sing mirsani akeh. Nggih, nggih. Iki kula namung saged dongaken ingkang dalu menika mirsani, ingkang dalu menika menikmati kula dongaken mugi-mugi taun ngajeng sekarang panjenengan menikmati mirsani besok tahun depan nanggap dhewe. Amin ya rabbal alamin. Ning kudu aku gareng. Nggih siap Gareng Pacitan. Gareng Gareng Semarang. Gareng Semarang. Sorry. Sakarmu yen kepengin lara ati sakarmu. Iya. Bejen sing cedhak ora. Moji-roji ya ya. Iki ana lho ki Gareng Kerot ya nonton lho ki. Nggih ta. Gareng Kebak Kramat iki Gareng Kerot tadi Gareng itu punya identitas sendiri-sendiri, Gareng Bejen, Gareng Tralala, Gareng Kerot, ono Gareng wes macem-macem. Ini salah satu amalan saya kepada orang lain yang saya bisa. Jadi dengan meniru saya silahkan monggo asal bertanggung jawab dengan profesinya. Amin. Dan saya yakin Allah tuh memberi rezeki tidak pandang-pandang. Tegese wes toh wong ki rasa semelang kelangan rezeki. Rezeki wis diatur karo Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Wah, Gareng saiki wah tak
nglumpukke dadi PGRI. PGRI kepanjangane Persatuan Gareng Republik Indonesia. Pimpinane sampean. Aku Nggih. penasehat. Penasehat ora tau sehat malan ora. Lho ya ora maksude iki dadi paran-porone para gareng. Nggih. Ya wong Sekedap itu ra nista apa Mas? Nggih. Apa Mas Gareng, menika saderengipun Durpres nggih kula selani setunggal tembang rumiyin. Napa Mas? Nggih mboten sedaya ingkang Islami to. Nggih. Ning wonten ingkang nyelani menika saking Pak Toni Bekonang. Oh nggih. Nggih ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Nggih, nggih. Cobi Mbak Sekarobula Mbak, cobi Mbak. Ayo jenengan nggih monggo nggih. Nggih. Cobi. Jan. Aku ki lagi sadar yen ana sinden anyar jenenge Sekar Sawur ki. Sekarobula. Heeh. Wah, kene Mbak, kene. Wah, Jan. Sugeng dalu Mbak Sekar. Nggih, sugeng dalu. Matur nuwun jenengan kersa nyengkuyung. Nggih. Piyayi Dik, alus, suarane apik, ayu kaya ngono. Jenengan. Anu, daleme ndi? Daleme. Heeh. Mboten kula ketokke nek daleme. Oke, Om. Dalem arep gawa ngono to. Boyolali. Nggih. Boyolali karo daleme dalang Surya Dadari Cahya Dadari kae ngendine. Ah, tesih tebih kula. Oh. Tesih ngilen. Wis kula. Nggih. Ya. Wah, iki lho. Aku senengku sinden saiki iki kejaba ayu-ayu, pawakane becik, suarane apik, tur ya bertitel ini lho. Jadi jangan dipandang sebelah mata seniman-seniwati sekarang karena mayoritas sudah sarjana minimal S1. Wah, nggih. Malah Bu Kesi menika, Mbak Dian menika malah magister seni. Bu Kesi malah sampun dados dosen wonten ISI Surakarta. Wah, luar biasa. Tur ya dipacaki apa-apa luwes lho nganggo kerudung. Nggih. Siji sing rada wagu. Sing agu. Nomor loro kae nganggo kerudung malah kaya nangka dibrongsok. Aja ngono, kuwi kersa ngangge kudung wis matur nuwun kok ya. Nggih. Mula ki tak lem. Nggih. Wong ketok manis, ketok nangka ki dibrongsok mateng wit. Oh, tutik nggih ora iso dilem. Mbak Sekar badhe duet kali sinten jenengan pilih piyambak. Nggih. Monggo bebas. Sapa Duk? Sapa Duk? Sapa jujur ya jujur. Dari hati sanubarimu siapakah yang kamu pilih? Jujur. Kowe nganti mbok jak duet ora gelem tak patenane. Halo, sing lanang wis nudu-nudu. Aja aku aja. Sing lanang ndi to? Ingkang centem menika Mas. Oh, bojomu kuwi ya? Din. Nggih. Nggih. Ora kleru ya? Aja nyepelekke Mas Udin ya guru. Oh, aku takon ora kleru to. Anggonmu milih. Berarti pancen cocok. Nyatane wis peputra kok ya anak-anak kok ya. Lah mbok menawa mendem. Mendem katresnan. Kabeh ki wis jinatah kuwi jodohmu nduk ya openono. Wis, ya. Sing iki sapa? Duetmu karo sapa? Kalian Udin. Pak Taslim mawon. Non. Nggih. Sapa? Oh, iki wis di WA karo garwane kok. Lek kowe nembang nganti ngejak aku duet, engko mulih aja bareng aku, ngono kuwi wisan. Aja bareng kuwi ngopo wong padha nunute kok. Ora. Iki sapa? Mas Taslim ya wis, Mas Ayo, Taslim. tas Mas. kresek. Nggih. Tas kresek lho ora taslim, tas kresek. Nggih. Wah, agar kau nembang lu gayamu klem. Sebenarnya iki pelecehan.
Kok iso? Dupeh Taslim munggah wonge gundul terus iringane gundul-gundul pacul. Lho kuwi piwulang kok ya aja gemblelengan. Aja gemblelengan iki ya terus ora mbok liyane gundul-gundul iki ora gundul, erosi. Waduh. Tae wangi. Wis, pokoke kowe bolongku bengi iki. Ya. Oh, aduh. Aku ora nguati bocah iki. Lah piye? Ora penak perasaanku cah. Iki ora nggo kulit to, Le. Rumangsamu apa? Kok mlintis ngono ki? Kok kaya di porselin. Ning wong ki ada kelebihan. Wis to sirah kok di keramik iki lho. Oh, orang itu ada kelebihan dan kekurangan. Nggih. Taslim nadyan kaya ngopo suarane luar biasa. Betul. Tak lem pokoke kowe. Ya. Ya ning Jolali kowe entuk jatah rokok kayak aku. 15 juta ngono. Apa? Jenengan 15 juta. Karo culek matane apa piye? Monggo ora sang rembug kuwi sing baku ngladeni pundutan. Betul. Apa? Iki wiraswara apa maklar bis? Wiraswara iki Lho kok bungok-bungok ngono? mbok menawa anyel karo sampeyan ngono kuwi. Wong jenenge wong dikenalke nembang karemu ra karemu. Ya aja nesu piye sepuh aja Aku nesu. tenan aku anggere sanyel njaluk pangku winong. Oh. Piye Mas? Ngawut, ya? Mas piye? Jaluk pangku winong. Heeh. Aku melu. Aja bojone galak aja aneh. Sapa bojone sapa? Rawuh ta iki? Oh, tak iki. Nang kene ketok bagus gagah kaya ngono suarane apik ning omah mbah-mbah karo setelika. Terus ya bune ngono. Tuh mekrok bojone. Tapi lintang asmara dipun aturaken. Nggih. Ya, Mas Taslim kalian Mbak Sekar. Matur nuwun Mbak Sekar kersa gabung wonten Madangkara. Nggih, kula sanget remen Pak. Nggih, nggih. Saged sowan wonten Mas Madangkara. sing pengrawiti duwe bojo sindet tak jak kabeh. Aku lek nganti kok jak bojo wae ora melu aku. Ora iso ngrokok le, ora sampe melu le. Nyapa to kowe iki? Ora. Para, yo lintang asmara. Dados. Sedap Mas. Apa? Iya be seksune nang ngarep kene. Sekali-kali lho. Ganti Ora wani aku sing belani. Ning kok kono ning ngangge iki lho, permulaan jenenge apa? Ral. Nah, yo Mas Udin. Trompet itu Mas, ayo Mas. Trompet jane kupingmu iki krungu ra. Trompet kok suling lho. Saksofon. Nah. Isin aku guru besar mbok konoke. Yo Mas. Kok kaya undang-undang layatan to lho kowe. Kok sithik men? Ha niki lho Mas. Ruloji. Nggih. Ya wis karo laku aja ngarapi lek mutung besok ra melu cilaka. Monggo yo langsung kemawon mangke gen ngrenggo Mas Udin nggih yo. Madangkara. Sina. Madangkara. Karabula. Wangan tresna
rasa kasurat rasa kangen kangen bulan dadi saksi upaya datang balen janji sakonya mati sakonya mati Arang cara Taslim iki golek perkara. Lah ngapa? Duet karo bojone wong kok dieret-eret ning ngarepe sing lanang iki lho. Burung tau dibacok wong bocah iki. Pancen senengane nggarapi kancane. Kaya- Guyone lek ngene iki kok. Kaya pantes-pantes so sarimbit kowe dituntun bocah iki kaya bapake diterke ning puskesmas. Lan sinom kala wau Pak De Gareng dipun Nggih. pundhut kalian Bapak Suyoto Nggih. MBS Kepala Cabang Samira Travel Semarang. Nah, niku. Weh, nggih Tanggane jenengan niku. Nggih, tunggal papan kalian kula. Nggih, nggih. Nggih, matur nuwun. Kalian kangge tombo kesel panitia mliginipun Bapak Murdatmo menika panjenenganipun ngersakaken lagu Nemu. Wah, lah iki. Nemu. Tau ngerti? Urung. Aku nemo. Oh, nggih. Nemu diaturake yo, digradak wae saka Mbak Winong, Mbak Birgita, Oke. terus Mbak Trihastuti. Ayo. Yes, pokoknya kudu heboh. Tambah Mbak Dian, iki cukup iki papat? Nah, Cukup. Papat cukup iki. Ayo, nggih. Nggih. Mugi-mugi ingkang sami rawuh sedaya saged nemu kamulyan lan ugi barokahing Gusti. Nggih. Pun panggih. Iki kali gumantung Mas Setya kok kuwi. Ha iya. Lah HP-ne ngedrop ya cilaka kuwi. Ya. Nemen apa nemu ya? Nemen apa nemu, Pak? Sing kepanggih ning pundi riyen? Nggih, nggih. Nemu kowe pas lagi ambyar-ambyar. Lestari, oke, siap, nggih. Nyuwun pangapunten Pak Murdatmo. Ayang-ayang. Ayang-ayang mawon Pak sing malah luwih anyar nih. Nggih. Niku terbaru, Pak, Ayang-ayang. lagu ayang-ayang. Nggih, Pak Murdatmo dipun menika dipun kintuni kalian kanca-kanca Madangkara kinarya jampining saya. Ayang-ayang. Iya. Cacos, yuk berpacu dalam melodi. Oh ye. Pak Harnoto, Tenggarong seberang, Sugeng Larat Pak Lurah. Petang rasane ati kang tanda sepingin dian anyawan aku kowe lapung katresnan
ayu tak jaluk aja pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan dunya ra bisa nopo bakal tak jaga yen durung kabisa mrengkang kuasa Bodong rasane ati kang landang sepining liyan anyawang aku kowe labu katresnan nimas wong ayu tak jaluk aja seleh Mas Arya dan seluruh panitia pelaksana. Sugeng Laras, matur nuwun, Mas. akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak coba pancene kau bisa wengkang kuasa Mbah nuwun. Anak-anak matur nuwun nggih. Pun. Wah, iya anak-anak mbarep kuwi. anak lulo iki. Apa? Anak lulo. Anak lula. Nggih. Tegese Waranggana saged adaptasi Amin. ora mung tembang religi, ora mung tema bakan gending-gending lakon, Ngaten. ning nyatane sing ala sekarang ya menguasai Pak. Nggih, Digareng. Mas, mancing ajur-ajir. Nggih. Kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Niku sing kula enteni niki. Nah. Gandeng menika sampun jam 2:30 langkung. Lah nggih. Mila kula minangka sulihipun panitia ngaturaken panuwun dumateng Pak Digareng Sumarbagyo. Walah kula ingkang kedahipun matur sembah nuwun dipun timbali paringi rejeki ngramekaken swasana, Mas. Nggih. Mboten langkung wonten lepat kirangipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Inggih, dawah sami-sami sembah nuwun. Nggih, kepanggih malih siyosipun tanggal pinten? 13. Oh nggih.